Teting. Moga ca. Yo. Ca. Asik. Sinarengan kadang-kadang widya laras campur sari. Sininguyung Raja Wali Audio Sound System. Ugi dipun garaken langsung cerah foto video syuting. Makane aja kita joget. Nyesar. Sudok mentul angin anggo sakut sup engrepo selendangku unek kangsul ambek ono kundae Nora. Ini spesial kagem sik derek dulur-dulur live streaming nggih Pak Tipokel nggih. YouTuber-YouTuber Indonesia ya. Maupun yang di luar negeri. Betul. Duh kusumo sira nikmat pepujane ngati. Yen katunggu sira nikmat gawe ora ala nanging saya malah ngledo pepasane leres nondro pindo midodari ayune ta thank you.
tunduk mentul nggih bersama Pak Depokel. Alhamdulillah. Oh ya. Ayo garap bayang, garap bayang. Mas Andri saya nyanyi. Ayo. Bareng-bareng. Ayo. Ayo. Ayo dang digayengke Widya Laras campur sarine Pak Widodo timpinane Dek Bokel MC ne. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadi. Thank you.
Ayo. Sabdo Pandito Ratu. Belum datang Mbak lagi luar berjalan. Biasa, ya. Ya. Mau nak request lagu dari yang punya Semar Mulya lo. Oh iya Mas Rit. Tetes yang terus siap. Ojo semangat Sewindu suwe lawase, kowe
spesial Pak Joko Petir Jakarta Selatan langsung dilajengke Loro Asmoro. Juga nanti spesial Mas Semar Mulyo, Mas Sis Tetes sing tresno. Tarik Sis. Aja sampai I'm not afraid.
bosku gorengan adiki wewes nyawer pourung bosku gorengan Mas Landa mengki kalajengaken tetes sing tresno ugi juragane gorengan ngersake lewung pokoke durune dijemeni kalih kalih Mbak Yuli monggo aku Bosku, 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 aku
bosku. Mayan, mayan. Pokoknya tenang wae, enek bos gorengan. Oke, bos gorengan. Sabdo Pandito Sargi. bosku gorengan
Gelang los, panganan. Oh, siap. Pungkasan. Nuwun nggih, Mas.